Aku ape cerita, Bu. Kenapa? Kan aku ndek iki ndek Bali ya. Sing ndek ning Bali. Ya. Kan karo Jarot iku ta? iya. Ini ya. Ojo nyala-nyalane Jarot. Kan anu, apa namane? Aku ndek ning Bali. Mare ono ayah iki kan ambek ayah iki tak tinggal dilu. Wis nganu ayah iki ilang, aku bingung. Gaduk pantai, padahal aku iki ape budal marani Mas Jarot. Iku wis jam mepet, keadaan jam mepet iku. Terus Neng pantai wonge. Ya Allah. Ape ndelok bule udo jare. delok bule udo. Iya, Bu, iku, Bu. Ayo. Ape ndelok bule udo. Ndelok bule udo. Hah? Bule udo. Bule udo, Mas. Iya, Bu, ndelok bule udo jare, Bu. Aja melok-melok neh. Aja melok-melok neh. Ndelok bule caring jare, Bu. Bule caring barang. Aku gabung karo bojone Mbak Wiwi. Mbak Wiwi apa? Ora, Bu. Ora, Bu. Ora, Bu. Jadi Rian kowe arep golek bule udo. Iya, Bu.